Yud Tali ya. Moga terhibur selalu bareng Panca Indra. Anggo Mimi Kunci lan Mama Kuncine Keding. Matur kesuwun iwak Sapa je? bakare. Beli dibeluk Sapa je? Iya. Kanggo sing duwe bareng metune ya. Apa sih Kang Mas kaget sampean tuh? barang metune. Oh, Iya. apa lagu kuno Mas? Lagu. Ya iya. Sampai pak. Kanggo Mas Raden Budi Prasetya. Iya. Iya kanggo Kang Raden Mas Budi Prasetya. Iya. Terus Mimi Mama Amal. Akbar. Kanggo Mama Akbar sing ana ing Taiwan. Ya. Wong sing paling setia. Bokat be dibeluki mau ora? Aja watir nyok. Kanggo Mimi Amal sing ana ning Timur Ini Tengah. amal. Karena senok anggine Keding sing ana ning Taiwan. Sing ana ing Taiwan. Kanggo Iya. Mas Rio. Mas Rio. Mas Rio legendaris Kang sing duwe gambar pajak. aja gerek lunga dingin. Oh iya ki. Kula masih pengen kesanding. Apa kanggo sapa sayang? Kanggo Mas Rio sing duwe gambar pajak. Agono Pina wong Tegalanggung. Papius Kang kulane metune Papius Duh Papius sing paling sayang Papius apa ora inget Ayo, Kang. Papius Iya. ning kula wong ayu Papius duh Papius Pak. sayang Nok pipa. cinta Nok pipa. Nok pipa. Nok pipa. Nok pipa. Nok pipa. aja Nok kere pipa. Nok lunga pipa. Nok dingin pipa. pamer Nok pipa. aduh Nok pipa. pamer